Nggih, nika ingkang dipun rantu-rantu sampun rawuh saking panjenenganipun Nimas Niken Salindri. Ayo Nduk, jumeneng Nduk. Mikmu wis siap urung? Urung ah? Nganggo iki, nganggo iki. Yo. Nganggo spot. Spote sing kaya kodhok kae lho. Ayo udan-udan kok. Ya. Piken. Dalam tiso ambekan. Isil. Piye ya enake cepet ora gak usah wis. Aja teles. Aku kesetrum. Alhamdulillah nika tamu undangan sedaya ingkang dirantos panjenengan sampun saged rawuh ing siang punika Mbak Niken. Puji Tuhan. Nggih. Nika siang punika rawuh dhateng panjenenganipun Bapak Sumarno. Nggih. Nggih. Pernikahannya Pak Sumarno. Lho. Pak Sumarno sing digawe nikahane putrane namine Pak Sumarno. Kita tutuk tenan lho. Iya toh? Putrane Pak gak aku ambil ra enak iki mesti asu iya. Ki lho, kowe mung tega sapa? Sing digawe to? Ora ngantene Mas. Ngantene to? Heeh. Lah iya anake Pak Sumarno. Lah jenenge sapa? Sumarno yo an. Ora. Lah iya. Ki, saking Mas Imam Prasetyo. Mas Imam Prasetyo dan juga Mbak Tin nganggo kol-kolah. Tini Lah iya wong Islam lho. Iya. Islam sah nih. Sah iki. Ya, dan semoga buat Mas Imam Prasetyo dan juga Mbak Tini Ya. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Nggih. Semoga cepat diberi momongan. Nggih. Semoga berbahagia selalu Amin. nganti donya tekane akhirat. Wigatine siji aja sampai pegatan. Aja sampai enek sing selingkuh. Wis pokoknya aja sampai kuwi ya Dik ya. Harus saling percaya. Ya, saling menghormati. Ya, harus saling menghargai dan saling memberi pendapat satu sama lain. Ya, kayak pinter to wis to kowe kaya pengalaman ngono to iki to. Aku pengalaman Jare kowe ra disakiti. sido. Aku pengalaman disakiti makanya Layak apal. Nggih Dik Niken, siang punika atur lelipur suka parisuka tetembangan nika kalian kadang-kadang kencana wungu campur sari grup mumbiyen. Iya. Wis iki gak tau melu no. Iki melok iki, wis melok kene. ping. Gak melok kene. Hah? Rega melok kene. Ra melok gara-gara campur sari kencana wungu luwih larang teko niken. Ora. Niki diaturi tetembangan apa? Nderekaken Mbak Yuniken. Ya. Alhamdulillah Mas Tisil. Diparingi terang karena Diparingi terang. Nyatane itu awak. tadi sebentar hujannya. Karena Tuhan memberkati kita. Alhamdulillah nggih Dek Iken ya, ternyata nyanyi satu lagu terus terang. Iya. Berarti sesuk nek arep nambah Niken kok nyanyi mawon ning yo kuwi. Terus mbosok kapan? Nggih, niki wau sampun katuran tembange wonten Puspita Nala. Nggih, ini tadi terspesial buat teman-teman berdua ya Dek Iken ya. Saman ngerti gak teman-teman sing di? Mbuh, mantene ingkang putih to Pak Bu? Ning kamar ya Iken. Masa cek yahene wis ning kamar. Turne yurung iso Ding Ken, kamare cek nggak ada beras kok. Aku mau runut kamar pertama itu mie tumpuk-tumpuk. Lah wi paling gitu kamar nganten. Biasanya kamar nganten kan khususan di dekor sing apik ngono. Oh, beda karo aku biyen to. Biyen aku malam pertama urung iso kamarku cek nggak ada beras kok. Malam pertama mbek sapa? Tak tuwapuk ya mbek kae mbokne Cana kok mbek sapa. Iya. Nah, iki diaturi tembange napa malih dari Mbak Iken. Mungkin ada permintaan apa? Dari Bapak sing nanggap jenenge Pak Sumarno. Sumarno karo Ibu sapa? Tin Darmi. Miyatmi. Darmi. Miyatmi kok Darmi. Krungku Darmi ya Miyatmi. Iya ya Bu, ya Allah, janoke. Wis kok pinek wis kok bideh burung kok wis kok ngenekno rung kok penek. Oh iya, aku tahu kok ngono kuwi. Ini dari nek nyoteng ngomongnya toh, bareng aku wis effort gaya-gaya bae orang kepijet. Ini dari tuan rumah mungkin ada permintaan dari Pak Sumarno atau Bu Miyatmi. Bu Miyatmi pundi Bu? Aduh, ditanggapne niki ana malah ning kono. Lah iya.
Mbok derek mriki to, Bu. Nggih, mriki to, Bu. Kalian bapak. Kalih aku bapak. Nah nika Bapak Sumarno ingkang ndamel celana panjang. Undi lho. Nek kene ketok ora Sing batikan. Iki berarti. Ora, sing kono lho. Ndamel kopiah. Lah. Oh alah. Pripun Bapak Sumarno mboten derek ninggah? Nyuwun apa, Pak? Nyuwun apa tembange? Li, napa? Lah koyo ning alas ae kok. Tapi ra sida. Lewung. Wah, teater. Pak Sumarno yancen senenge lewung. Jawa-Jawa. Jan Pak Sumarno ki ra mengikuti Gen Z. Lah iya, TikTok e piye akeh ra jamak-jamak. Lah iya, trimo lewung. Nekane ini kan ada kok Kediri trimo lewung. Ndak mau aku lewung. Heeh. Bokong semok, Bu. Alah moh aku bosen aku bokong semok. Egone wong tua. Mah aku. Aku ndak anak broken home kok. Mah waleh diomongi waleh kok. Sampeyan iki pacar ruduk ngatur. Kok kula diatur pacarmu kok? Ora. Duh. Ranti pacar. Ya ini Mbak Ike, berhubung belum ada permintaan datang dari Bapak tuan rumah. Iso ngene permintaan kan mau permintaan akeh iso ngene permintaan. Maksudnya sing sesuai Pak harapne ini lho. Enek. Enek. Apa? Sabar. Oke bar. Ya lah Pak. Sabar. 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 Sabar wonge cek ndaut kok. Nggih, monggo katuran tembang kaping kalih saking Mbak Niken Salindri, katuran tembang wonten sabar. Sesarengan wonten Laris Manis Audio. MDM Shooting Kenjarawu Campur Sari. Aku gak nyongko to, tibake gak expect sama nih tibake pemenang MC no ya cocok kok ya. Loh, aku Selek Mayangkara kentekan MC sampeyan ya. Aku tak bagian ngusungi gong kan aku kan. Ngenteni Mas. Semoga. Iya. Perhatian berarti Bu dalam tekan nggih buron Bu. Oke, siap. Ini seperti nanjoke ta jombo ya Bu terocah saka kene to. Rene kok wepek. Nggih. Ya. Nggih, matur nuwun nggih Bu. Tekane nggih Bu nggih, aja lali Bu. Tekan nggih. Wes katoke nyampe lali rung dilerekne. Ngen kene. Mbek wonge dicek tenan lho. Oh, wis dicek lho. Ya, partisipasinya teman-teman dari Randu Blatung, para pedagang-pedagang yang antusias banget ndereke Mbak Niken. Nyatane yo do apian ya Ken ya. Nggih, alhamdulillah. Mau menunggu. Hah? Mau menungguku. Oh iya mau toh. Maksudnya kan udan terus biasanya kan apa semua orang kan udah mulai kabeh toh Mas. Alhamdulillah iki yo nyatane jek tumplek-blek nggih. Stay with me. Ya, ini gimana untuk yang ketiga? Aku mau wis nyanyi peng 5 iki. Loro itu. 5 wisan. Lah nek poin hitung perkata ya nek swidak mbok pira rek. Tapi aku nyanyi dhewe. Duet ya? Duet. Apa? Apa lagune? Hah? Tali Kotang. Tali Kotang. Piye wi? Iki Mas Taline kalah. Oh. Iki Mas Taline. Apa? Tak kundurake kuwi to. Ya kuwi Pak Eral. Ya. Oh iki. Apik iki. Lirik Mbak, lirik. Lampu. Oh iya, iki lampune kok ndak ketok ayuku ngene iki. Beh jan piye kok Lah nek kowe ayu, lah nek aku ketok kumut-kumut iki kan. Kowe wedan senajan lampune padam no jek tetep ketok putih. Lah aku ketok kelawu. Mosok ta? Ora. Apik jek tepak Bi. Ya mbok lek ngene kan ketok peteng dong. Kalau lampune dikane mbon menawa blentong-blentong ya rada. Ya, terus buat teman-teman semuanya. Ayo kowe. Teman TV Music dan Yuk.
buku campur sari. Kacewe music. Oke, lagu yang sih. Ayo Silo. Makasih sayang. Oh, ya, wes. Oh, ya. Oh, wes, kono. Ora penting yo. Sabar, nanti. Ya, wes. Ah, gemine anu. Gemine mesu. Musik. Oh iya. Musik. Ya ampun, saman ras dan dadi to. Ora kesar tak gambui. Aku tambah nono. Napa, Bu? Sampun. Napa? Oh, barongane metu. Woi. Aku tambah nono. Oh, dadi to. Mangan. Rasa sabar. Aku setan kok kalah karo iki no. Adegan, modelan. Iki apa kan? Tak pamahne. Iki apa? Tak pamahne. Jangkrik. Bebene demit ra iso mama. Demek dolane terima manso sing rasa dipapane. Ngono. Kene dadine. Ayo, Sing mangan. Sing njaluk tak pamahne akeh wae ora gelem nyapa. Ngombe Kang, ngombe. Kang. Tolong Pak, aku kan sejatimu aku. Ora oleh lo makanan dibuang-buang seperti itu. Ora ana diengkol mulane potontok nyampe teko telak apa kena dulu. Aja nangis, wis gak usah nangis. Rasa nangis, ngono tok ayo nangis. Nyapa ning kene, ning ngarepene banyu. Musik. Aku sing arah nih. Tak soponane sih. Sama negara, sama Alfamart, Indomaret, sama. Yo.
iso melok ndelok barange kok ya. Kepepo aku penasaran sih. Kok gak Awake dhewe aku celok kok. Lah iya. Wis jenengan Wis. jumeneng sampeyan wis nggih sakno awit mau kok. Jumeneng sakit mau jumeneng iki. Wis. Kowe gak maem sik. Ki menungso apa to ora mangan iso kuat urip iki. Nggih. Dek Ya. Iken. Aku ki Jadi ini ada permintaan dari Bapak Tuan Rumah. Tak tewapuk. Jebeber tenan ae. Jadi kita ngomongnya menyesuaikan keadaan ya. Menyesuaikan keadaan. Ini rasanya kayak neng kutub utara ini. Iya. Kata-kata hari ini masih lo. Apa? Duh, kowe lo gaya kata-kata. Raduwe belas aku sih popok blok. Ikan. Kata-kata Dik Ken. Hujan banjir sudah biasa. Terus? Hujan sudah reda, namun banjirnya masih ada. Seperti kisah cintaku guys, dia sudah pergi tapi kenangannya masih ada. Halah halah. Wi anu kata-kata lapas kok. Kita yang kita orang di TikTok ini. Aku yang delok ning TikTok cetasan ki mau metu. Ayo. Ini kita menyesuaikan ya. Kita kan pentasnya di depan TK, jadi kita Iya. ngomongnya kayak TK. Iya. Dik Iken. Iya masih lo. Baik, ini kan ada permintaan. Apa itu? Ada lewong. Iya. Kamu mau ngasih apa enggak? Dan mirip pening iki kok. Ya, dikasih permintaan dari Pak Sumarno. Iki sapa? Iki sing disunat iki, Mas. Iki nikahan, kok sing disunat. Lah iki anake sapa? Anake sing cilik. Anake Oh, anake tukang syuting. ora. Anake Pak Sumarno iki. Nggih. Sunat. Nah, sunat nanggap iki neh ya. Oh, wis sunat. Sunat neh. Ya apa tak wawur. Lah iki kena setting spray. Saya seperti mbahmu. Nah, ini Dik Iken mau dikasih apa? Lewong? Anu sing suasanane udan-udan ngene iki to. Ben enak. Enake sesak ning jero dodo. Oh alah. Duet sing ya oke. Ral Mas, ral Mas. Salah nyandak to tak kira nih kan. Lah lambine padha ijine tak cowan Masa ndak ngerti ya tangane sing halus karo sing kisu tinti wae. Wah, udan-udan ini iki ora tak rasane ya Ken. Tanganmu kan mati. Ngawur ya. Lah kan kena banyu to, Mas. Ya anyep mati. ya. Ya ini dari keluarga besar Bapak Sumarno sudah ngumpul. Ya. Alhamdulillah Ini siang grup punika. Iki jenenge apa keluarga suket. Oh, keluarga Suket. Lah aku kayak kok kelawu keluarga apa kan? Keluarga Kenapa, Bu? Loh, ngenyek gimana? Lah Ijo. ijo-ijo. Apa? Lah ngene iki nggih sapi. Kula brahmane, piye to jenengane dereng tutuk kok ya wis baper sik. Ya, ini mungkin ada permintaan dari keluarga besar lagu yang dikasih. Mah aku liyane kuwi. Aku blenger ning YouTube karo ning TikTok mesti diarani Mbak Nika nih nanggam lanang Mbak Nika nisone mek bokong semok. Monggo sing permintaane bokong Ya semok. iya, ini permintaan Mama, apa aku selain lihat, bokong lihat. semok? Bokong tepos, ganti bokong blas. Sabar udah tadi. Sabar sudah. Sudah. Egone wong tua, Egone wong tua. Oh enggak tahu. Yang baru, yang baru. Anu apa? Yang EPYP itu loh. Apa? Kusumawi. Oh, Kusuma Wijaya. Ya. Oke. Oke, dikasih. Oke. Oke, Mbak Iken. Napa? Apa sih? Apa lo? Kusum. Oh, anu dikengken transfer lien kalih anu niki. Tua apa? Aman, aman. Gini tau kok sik-sikan mana? Gatelen. Semoga nikah pamundutan saking keluarga besar saking Bapak Sumarno. Oh foto, mau foto. Foto siapa foto? Isa. Agak ada foto. Ya. Ayo. Ya. Enggak. Ini sambil Kula tang pundi? tengah-tengah, Mbak Iken tengah. Ya. Ini sambil teman-teman menyiapkan lagunya ada Kusuma Wijaya. Di-zoom Mbak Eka, di-zoom. Ugi ngaturaken Gungi Paruwun konjuk kadang-kadang makarya wonten Laris Maris Audio. Ugi siang punika dipun live streaming MDM Production. Semoga kadang-kadang kejono wungu katuran tembangi wonten Kusuma Wijaya. Beh, Jan, ket mau jolak jaluk foto ya ket mau Jan. Galeri Facebook fotoku iki lho. Masalah. Apa diku koleksi iki? Iki lho. Iki lho. Oh Dewe dhewe. jaluk dewe. Lah ini TikTok aki lho, Le. Ayo. Oh pengennya sing
momen Delok sangat delok ini. boten nek tak kepruk tenan dademu. Kuwi anake sing digawe. Oh ya ora apa-apa, aku mau nuruti bolak-balik oneh terus nang-neh. Ya ini Mbak Irken gimana? Satu Ya, lagi atau satu sudah? lagu lagi. Satu lagu lagi. Lewong. Lewong. Udah no kebuk lek lewong. Tenan. Mbak Niken, niki ugi ngaturi kawuningan mbok bilih kencana wungu kantun kalih tembang. Nika diaturi pamundutan saking Mbak Niken napa ingkang pundhut? Saiki jam pira? Perjanjiannya ada yang pirang lagu tuh jane? Salah lagu setengah. Oh, Jadi, jangan ya. Berarti ki mau wis iki? Hup, kakean ki mau berarti wis. Kakean ning kok ijiko ya. Aja ngono berarti tambahono ya. Iya. Oke, Enggak apa-apa, Mbak oke, Niken. satu lagu lagi aja. Oh, satu lagi enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Soalnya Mbak Niken nanti malam akan pindah di Pati. Nah, buat Aku wis dipapak ya, Bae. di Aku wis dipapak. numpak Aku apa? Aku pe pulang aku. Kope pulang kosong pulang gak mandro. Kok tak terno numpak Honda. Ma, aku wis dipapak kok Kowe kayak sekolah to tak rasane. Di papak. Nggih, lah niki monggo nek kan mau Duet, satu. duet, duet, Oh, duet duet. lagi. Ya. Weh, teh kancane cakep sampe pegel. Apa? Apa ya lagune? Napa? Mboten iki namung sakit. Apa? Gue sama perhatian Apa iken? orang. Apa ya? Sing kowe iso apa? Wah, aku iso kabeh. Aturaken gunging panuwun siang punika saged rawuh teng dalemipun Bapak Suharno. Ya. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sampun nderek lelipur kalian warga Gedong. Ya. Gedong Randu Blatung. Ya, dan Dadi awake dhewe iki ngene lho kan. Dadi kan awake dhewe wis seneng iso ditimbali rene. Lah, iki sujroning suka parisuka ngono Coba boten sing enten ambil minat. cut. Ambune kowe dhewe kok nyalahne wong. Ya, ya. Jroning Dan suka parisuka boten enten mengucapkan minat. terima kasih banyak Dados. buat Bapak siapa? Bapak Sumarno, Mbak Bapak Tibi. Sumarno kalian Ibu. Pak, enten arit Pak. Niki pengen bacok mawon kula. Kok sok kancane didekep aku gedhe. Kami keluarga KCW Kencana Wungu Campur Sari mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya kepada Bapak Sumarno dan juga Ibu Bribibi. Siapa? Oh, berbibi to. Miami. Miami. Semoga jadi keluarga yang berbahagia selalu dan buat kedua teman-teman di sini ada Mbak siapa? Mbak siapa? Mbak Dirma. Terus ada Mbak Santi, ada Mbak Wiwi, siapa? Kiki. Mbak Kiki, ada Mbak Mbak Riak siapa? siapa? Mbak? Revina. Revina. Ayo berdiri semua para cantik-cantik idola-idola. Kami mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Suan ya Wes Mas. sia-sia men karo aku. Ya kue kan masku toh. Masne terus dibanting ngono kuwi Pak. Biyen cilik sing ngedusi ya aku bareng gedhe banting kangane. Nggih, ngaturaken gunging panuwun. Berarti wis tau ngerti ya. Ya. Wes biyen. Mbon lah saiki. Niki tembang pungkasan samangke dipun lanjut malih mengke dalu kalian kadang-kadang kencana wungu kipitang tamu salajengipun. Semoga kagem mungkasi adicara ing siang punika katuran tembang ingkang dipun kersakaken wonten apa mau ya? Lewong Pak. Lewong wis bro. Oh ya, diaturi lewong Pak Pundutan ingkang mengku kajat. Semoga kencana wungu campur sari. Jai.